Diborong priyayi londo. Do ing nguni Mbah Kuslan tanggaku bakulan sate. Satene sate ayam. Diiderake nganggo rombong pikulan. Budal ider pendak jam 5 sore. Dina kuwi mbeleh pitik siji, jago lemancur. Dadine sate pancen babar, awit jagone rada lemu. Tur ora ketuan, saengga ora alot daginge. Yen biasane babon sing sedengan dadine mung 140 sujen utawa sunduk. Nanging kuwi mau dadi 170 sujen. Mula dina kuwi anggone dodol rada semangat. Rumangsani yen dagangane iki rada akeh. Lontonge yen biasane mung 50, dina kuwi anggone nggawa ditambahi 20 lontong. Jumbuh karo cacahe sate. Padatan isih jedul saka omah, wis ana sing tuku. Nanging iki mau durung oleh penglaris. Mongko anggone mikul rombong wis ngancik 1/2 kilo. Diranti sautara ning prapatan Dr. Prayitno utawa biyen karan Jalan Sruni. Sapa ngerti ana wong mudhun saka bis keluwen njur andhok sate. 1/2 jam mandeg ning kono ora ana sing ngampreng. Nuli ngetan alon-alon sinambi ider. Teyam sate ayam. Bengoke Kuslan nalika ider sate ora leren-leren. Uga kairing krengket-krengket swara pangembate pikulan. Kala-kala pikulan alian saka pundak kiwa njur manengen. Dimen pundake ora panas. Ngancik maghrib, dalan ngarep kuburan Kepatihan wis keliwatan. Tekan prapatan Buk Lesan leren sautara. Kuslan buka lepak nuli nglinting mbako sing mau awan oleh tuku mbako ing pecinan prapatan Kenanga. Sinambi klepas-klepus panggah tawa-tawa sate. Teyam sate ayam. Maghrib-maghrib ngene iki adate rada sepi. Awit do maghriban ing masjid. Mula Kuslan ngiras leren udut tingwe. Bakda maghrib laku diterusake ngidul nganti tumekaning prapatan Masjid Al Muslimun. Biyen karan prapatan Buk Gandeng. Panggah durung ana sing ngampreng. Kuslan atine rada goreh. Lah iya to, iki mau dagangane malah pepak tur akeh. Ning kok ora ana sing tuku blas. Kuslan nyoba metani awake dhewe. Wiwit tangi turu njedul nganti arep budal dodol. Kaya ora ana kang aneh-aneh to iki mau. Batine Kuslan. Kuslan nyoba nerusake laku. Saiki parane ngulon nuju prapatan BTA. Tekan kene wis 8:30 wengi. Panggah ora ana sing ngampreng. Kanggo ngayem-ayemke ati, Kuslan mampir warung kopine Pak Danu. Ngiras-ngirus guyon karo kanca nggo ngelekake mangkele ati. Krana ora kepayon. Uga kanggo nglerenake pundak kang wiwit krasa panas. Lah piye? Awit dalan-dalan mlebu desa durung aspalan. Sing aspal mung dalan provinsi. Ngono wae isih separo dalan.
Aspale uga elek ora kaya saiki. Ing kono dheweke bisa gojekan karo tukang becak, ngomongake nomer, ngujahake apa wae kang bisa gawe pikiran kendho. Ing kene Koslan wis lali karo sungkawane mau. Teng teng teng. Keprungu swara titir kaping 9 saka arah kulon. Kena dipecekake yen kuwi swara titir saka kantor polisi. Pratandha yen wis jam 9 bengi. Iki mahanane Koslan dadi sungkawa maneh. Marga kahanan dodol pancen sepi. Gelem ora gelem Koslan kudu nerusake ider. Wis jam 9. Lah iya to. Budal jam 5 sore nganti Yahmene kok durung kepayon blas. Adate Yahmene wis kalung separo. Mula Koslan ora kendhat-kendhat anggone tawa. Teyam, sate ayam. Kala-kala isih bengok. Durung tutuk anggone bengok ider sate wis disaut tukang becak sing ugal-ugalan njur pangdasmu. Saengga yen dimatake keprungu tepangdasmu. Cetha sautane tukang becak kuwi niat bebeda Koslan. Krungu sautane tukang becak kang kaya ngono mau, atine kaya diiris-iris. Mahanane Koslan kudu misuh. Asem, ra ngerti po yo, awit sore ora kepayon blas ngene iki. Saka prapatan BTA mengidul terus tekan pabrik kertas Merang. Panggah ra ono sing nyeluk. Mongko nalika kuwi wong dodolan ora akeh kaya saiki. Nalika kuwi bakul panganan anane mung kaya soto, bakmi, tahu lontong. Ora kaya saiki kang maneka warna akehe. Koslan wengi kuwi uga ora patiya nyimpangi bakul-bakul ideran. Menawa pancen malem jemuah legi ngene iki akeh sing prei. Tekan pabrik kertas Merang Kidul Dumplangan Bago leren sautara. Sinambi ngakep klobot mbako. Koslan grahita sing ora-ora. Sapa ya sing jarahi? Apa dijarahi kancane padha-padha bakul sate? Ben satene dheweke dadi berdang. Awit ing jagating bebakulan kaya ngene iki wis lumrah. Wusanane Koslan mung pasrah marang sing gawe urip. Angkahe arep diterusake liwat prapatan Jepun terus mengulon liwat pabrik lenga klenthik. Ning wurung. Pundake wis kaya mlecet-mleceto. Mbako sak klepak saiki wis keri seprapat. Apa nganti tekan ngenggon iki engko? Sangune klobot mbako, batine Koslan. Rombong dipikul ngener mangulon, liwat dalan makada maneh. Jebus oleh surilik prapatan kantor desa Tamanan. Keprungu giaran ludruk kang wis buyar saka sawijining radio saka pomahan kang wis padha tutupan. Pratandha wis jam 11 bengi. Grimis pating pletik ora dadi reriduning ati. Awit sore mau dheweke wis samapta plastik. Tintrim banget. Kahanan sepi nyenyet. Kang ana swara kekewanan bengi kanyata angkup. Walang kerek lan jangkrik. Sumilire angin kang isis ndadekake mengkirike githok. Awit pikirane Koslan maleh sing kelingan crita alaming lelembut. Ning rasa mengkirik mau ilang karepe dhewe.
Nalika katon, dheweke nyawang saka arah lor sajak rame-rame ana priyayi kagungan kajat. Nilik yen bakul-bakul padha dodol ing kono. Mula Kuslan agi-agi anggone mikul njujug ing papan regeng kuwi. Oh, aku mau rapati nyimpangi bakul, jebul dodol ing kene to. Batine Kuslan. Wah, aku ketinggalan warta iki mau. Muga-muga wae acarane durung bubar. Ngono pikire Kuslan. Jebul ing kono sawijining penggedhe londo sing lagi nanggap tayub kanggo ngregengake pawiwahan kajat mantu. Kabeh bakul ing kono do diborong kang hamengku gati. Malah wis meh padha entek. Mongko tamune isih rame. Kuwatir daharan kanggo pasugatan ra nyukupi, mula ana utusan saka tuan rumah kang sedya mborong satene Kuslan. Ini sate masih, Pak? Pitakone utusan kuwi kanthi logat basa Indonesia kagok. Pawongane gagah pideksa, irunge mbangir, kulite bule. Wulu lan rambute kaya rambut jagung. Ambune amis. Masih Tuan, ngersakake pinten ndara Tuan? Wangsulane Kuslan bungah sinambi wiwit cethik geni areng. Saking suwene rapayune iki mau arenge Kuslan nganti mati. Ya, masih banyak. Masih 170 Tuan. Lontongi 70 ndara Tuan. Kebetulan. 10 tusuk berapa harganya ini sate? Lontongnya berapa satu biji? 10 patang sen, lontongnya 1,5 sen ndara Tuan. Oke, bakar semua saja ya. Uangnya semua berapa? Kuslan mantuk-mantuk, njur ngowoh. Kami tenggengen lan ngungun. Yo ngene iki lho sing jenenge rejeki, yen diuber kala mangsa mlayu, yen pasrah marang sing gawe urip, sok malah mara dhewe. Nuli ngitung-ngitung regane sakabehe. Temune seripis 3 sen. Semua seripis 3 sen ndara Tuan. Menika pun sak lontonge lho, ndara. Mbuh kleru apa ora hitungane Kuslan, pokoke mengkono wangsulane. Oke, ini uangnya. Pawongan kuwi terus mlebu ing pawiwahan. Sinambi bakar sate, Kuslan kala-kala nglirik kiwa tengen, kanca bakul panganan. Kabeh uga diborong. Kae kaya Cak Mahfrub, bakul soto Madura. Ya kae. Kuslan rada crilang-ciling nyetitekake. Ning panggonane rada adoh saka dheweke. Kairing swara gending-gending langen tayub kang nyamleng. Saengga ora krasa anggone bakar 3 jam wis rampung. Kabeh satene dijupuk para juru laden digawa mlebu. Yen juru ladene panggah wong Jawa, sing karan Londo Gosong. Lega rasane ati, dagangane Kuslan wis gusis. Niate enggal leren lan arep nemoni Cak Mahfruf. Jebul sing dodol soto kuwi dudu Cak Mahfruf, ning wong liya kang saemper Cak Mahfruf. Slamet dene Kuslan durung nganti nyapa. Kanca bakul liyane kang nalika dheweke mbakar sate mau kaya kanca-kancane kang wis ditepungi, jebul dudu kabeh. Kabeh bakul wis padha entek dagangane. Nanging bakul-bakul kuwi isih padha udu klothek utawa dadu. Ana sing klekek. Kuslan ora melu-melu kancane. Dolanan ora ana kang nyocoki ati. Kuslan senengane udu nomor buntutan utawa yen kertu senengane kertu ijo.
Sakwise ringkes-ringkes nuli rombong dipikul ngalor. Enteng rasane. Sejene rombong wis kothong jalaran wis entek dagangane. Uga mari nampa dhuwit borongan seripis 3 sen. Kabeh dhuwit trik. Sinambi mikul rombong, rokokan klepas-klepus, enak tenan rasane. Ora kaya nalika sadurunge kepayon mau. Yen mau rokokan rasane kaya mung ampek tok. Ora suwe maneh mestine iki mengko wis teka pertelon gedung bioskop Wijaya. Swara rame-rame wong ewuh mau plas wis ora keplungu babar pisan. Mongko isih sawetara jangkah anggone mikul. Kuslan kaget, noleh mangidul. Jebul kuburan tamanan. Kuslan ngoplok. Kuslan mikul arep nekakake gedung bioskop Wijaya wae, kaya ora teka-teka. Tekan bioskop Wijaya rombonge age-age dibrukne. Rahayune anggone mikul bisa tekan gedung bioskop. Upama ora rak ya cilaka. Kuslan nyawang bangku sisih wetan. Ana sawijining pawongan wis njintel. Ambegane senggar-senggur. Yen nilek rombonge soto sing cedhake pawongan kuwi, mestine Cak Mahfruf sing lagi senggar-senggur kuwi. Kuslan nyicil ayem. Ana kancane batine. Kuslan ngucek-ucek mripate, nuli njiwit lengene. Ah, ora ngimpi aku. Kuslan nyoba nyedhaki. Pranyata Cak Mahfruf tenan. Mongko Kuslan mau weruh yen Cak Mahfruf uga oleh borongan. Cak Mahfruf nyoba didemek. Ana wujute. Cak Mahfruf tenan. Cak Mahfruf sajak kesel banget. Saiki durung wani nggugah. Umpama mengko kaweden tenan yen ana kepeksane nekat nggugah dheweke. Sajake pancen adate para bakul sing kewengen do rawani mulih njur ngepos ing kono. Perlu kawuningan, gedung bioskop jaman biyen emperane ombo-ombo. Sadurunge mapan turu karepe arep gembol utawa nyingitake asile dhuwit dodolan luwih dhisik. Sapa ngerti nalika ditinggal turu asile dodolan njur digrayangi sawijining durjana, rak cilaka to. Ngiras baleni ngitung oleh-olehane mau. Bareng slorokan dibuka, Kuslan kaget. Hajebul krikil. Kuslan saknalika dremimil maca takbir, tahlil, tahmid, ayat kursi, lan wacan surat apa wae sing dielingi. Kuslan wusana nggugah Mahfruf tenan. Mahfruf diceritani Kuslan lelakone kang mentas dialami. Mahfruf nyimak apa critane Kuslan. Mungkur Kuslan crita genti Mahfruf kang kandha. Biasane sakwise nemu kacilakan bakale genti nemu kabejan. Eloke dina-dina candhake anggone dodol Kuslan malih laris kaya ora sakbaene. Nuwun.